Udah banyune koyo ngene, Ton. Lah iya. Beh. Beh, kok masalah malah iya toh. bludak ngene iki. Lah iki nek sesuk dijerne ora kenek nonton banyune kok ngene pakai. Lah malah nyelot ruwene kok banyune iki. Iya, kebek ngene malahan. Kayak iya kali lho malahan. Beh. Sakmene jerone iki, Ton. Iya. Beh. Kok banyune kebek kaya ngene to? Nah, iki malahan. Lah piye ngene iki lek biji yo. Hilang kabeh parine iki jan. Beh. So kebek-bek ngene iki lho. Iki njaluk dibedah iki. Nah, ini kan banter to banyune. Lah banyak malah sebedah lho, mben kok mahal lho piye to Ton iki. Lah kok malah mbok tarik ki nyapa to? Bedah. Bedah delon iki lho malah aku kayak alah bu. Uang kok iso men lho. Lah malah mbok tarik aku malah jiblon ning kene iki jenenge. Lah wong banyu iki Ton. Wong banyu nek genah ki aku macul ben penak lah kok malah bu. Yo kan ngomong alon-alon iso to. Alon-alon piye lah kowe iki kamu bedah lho ngaku iki. Kok iso lho yo kan ngomong alon-alon iso enggak perlu bawah-bawah nek penake koyo empuh nek mah. Kan enggak perlu ngono kuwi lho. Alone yo iso rasa. Wis kok malah mbok jongkrok nek macul penak lah kok malah mbok bedah. Ya tapi kan iki akeh iki lho banyune koyo akeh opo iki anu iki penak iki. Yo. Malah teko rai barang iki lho. Dong aku ngrasakne kowe iki. Wah. Jengkel tenan to. Tulung kono penak lah. Ya lek semene iki jenenge kakean lho. Temen aku kok tenan. Ora. Kowe iki akeh iki dipacel ora kenek. Banyu kuwi kan kono kan sengaja tak bendeng to Ton. Iki ben penak to nggo nampak. Ya tapi kan ora sak akeh iki. Mun aku ki ya. Karo kowe iki. Wong kok malah jongkrok iki kaya ngono lho. Wah. Kan jongkrok ini kan yo iso to. Oh ya mumet rasane sampean. Lah wong iki banyu lah kok malah dibedah. Ora macul iki ben penak. Delok iki lho kopo-kopo iki lho gara-gara sampean. Ngarep megawe ora sudah megawe lho. Gila aku kok. Ngarep megawe ora sudah megawe ya iki jenenge. Allah Ton. Kowe iki dadi wong wedok kok. Nyapa ya sampean dadi wong lanang kok. Sing kasar sing disi sampean. Kowe iki sing kasarke. Ya sampe sing disi aku ya ora bakal ngene iki. Terus kabeh iki lho deloken. Ora ngurus. Anon wong kok. Alah, Ton. Wong kok. Aduh, Ton. Wong aku malah ngembloh. Kopoh-kopoh ngene iki lho. Bleng aku ki, Ton. Wis kowe mulya ae, marang piwiti kowe iki nang sawah. Lah ya sampean riyo sing. Ki ndang mulih ra kowe. Mulih ra mulih tak balang kowe malahan. Kita mulih kono. Urusan lagi kabeh sawah. Iya wis ngali kowe. Mulih kono kok. Jengkal nih tenan. Wong kok. Sawah. Kita mulih kono. Malah kok. Nang kowe. Banyu kono dibedah. Kok malah dibedah. Mulai anu soro-soro kok malah dibedah karepe piye. Wong kok tak dadet belas.